wiwit kawula ngayaka senono mewah sapa guru tekat ing negara ing Majapahit. Piye? Ingsun Prabu Jayanegara ngaturake gun pamatur nuwun tanpa pepindhang dening sira kabeh wis arsa rawuh ngebaki ing pendopo nganti ana ing panglandha. Dene wigatine ingsun ngrawake sira kabeh hamung ingsun bakal dak tunduk ngenani adicara upacara sraddha ingkang saben pendak setahun sepisan kaadani ana ing negara Majapahit. Nanging ngemuti kaskaryaning negara wis tipis karana kanggo mangun taman kapomongan. Mula ingsun butuhake panemunira kabeh. Bakal ingsun wiwit Paman Haryatadha. Kula sinuwun Kados pundi menggah pamanggih nika ngenani upacara sraddha ingkang saben pendak setahun sepisan kayahi wonten ing negari Majapahit. Nanging kemuti kaskaryanipun negari ingkang sampun tipis menika kedah dipun wontenaken kanthi cara crimen napa kanthi cara ageng-agengan. Monggo kepareng nunjuk nelpan kepareng paringat somo ing tumanduk dumateng abdi dalem kula. nggih, Sabda ing kawiyos ing ajeng rasa dalem sampun paring dawuh menawi kaskaryane negara menika sampun ketingal tipis. Krana mentas kemawon rasa dalem mangun taman kabopongan. Duh sinuwun menawi kadhahar atur kula paharjan menika cekap kanthi crimen kemawon sampun dipun ageng-agengaken. Mangke mindak saya muwit tipisipun kaskaryaning negari mongko tasih kathah betah-betahanipun. kados ngabdi. Atur sibanuwun tengkah mrayo. Wis paring dawuh Rawalen sabda katibalan sinuwun Prabu. yen panemunira Kepareng ing abdi kula badhe munjuk wonten ngersa dalem sinuwun Prabu Jayanegara. Menawi ing kalenggahan menika dipun wontenaken upacara sraddha kangge ngengeti leluhur-leluhur ing sampun kondur ing kasedacan. Monggo kasipun negari wonten ing kraton Majapahit menika sampun tipis. Mila menawi saking pemanggih kula ngangge cara crimen kemawon. cara crimen lungguh sing mrayo. Bekal modo yen kowe piye? Menawi pemanggih kula Sinuwun Prabu. Kula candhong kalih pengamunipun Paman Haryatadha. Upacara sraddha kanthi cara crimen kemawon Sinuwun Prabu. Panjika pangapun. Jauh katimbalan Sinuwun Prabu. Yen manut panmumu Punten sewu dalem sinuwun menawi pamanggih kula benten kalian Kanjeng Patih Haryatadha ugi benten kalian Kanjeng Dipati Rawalen menawi pamanggih kula Majapahit menika negari ingkang ageng kathah dipati pamancat. Kula ajrih ngendikanipun para dipati pamancat kaelo Majapahit nganakake upacara sraddha pae kok kanthi cara crimen. Menika kula ajrih ngirangi kawibawan wonten ing negari Majapahit. Monggo kula atringan wontenaken upacara sraddha menika kanthi ageng-agengan. Menawi ngengeti kas negari menika sampun tipis. Kula lila bayaran kula ulungaken kangge upacara sraddha. ayo ngono. Nggih, Lungguh sing. Panji ketawan Dawuh tinimbalan sinuwun. yen jeneng sira duweni panemu piye? Nyuwun pangapunten sinuwun. Yo Cekak aosipun kula sarujuk kaliyan kadang kula Panji Klabang. Jalaran negari Majapahit menika negari ingkang kencal-kencal.
menawi upacara sradah kok trima dipun cara celimen niki kirang prayogi kedahipun dipun sobya-sobya jalaran ingkang dipun engeti menika salah satunggalipun pahlawaning bangsa pahlawanipun nagari wonten ing Praja Majapahit. Iya. Napa kedang ngaten Bapak Ramapati? Nuwun sewu, kepareng njatur lepat nyuwun pangapunten dalang. Nggih. Menawi pamanggihipun Patih Arya Tadah Adipati Rawalen dalah bekal modo kula mboten condhok. Negari Majapahit menika negari ingkang agung turagi. Nggih. Nggih. Mbok bilih negari Majapahit menika sampun kawentar wonten saindenging Nuswantara. Nggih ta? Kathah kawulanipun menika sami makmur, gemah, ripah, loh jinawe, lho nganake upacara sradah. Wae kok karana cara climet. Kula mboten sarujuk kedahipun dipun wontenaken upacara kanthi ageng-agengan condong pawanggihipun murid-murid kula nggih rila blonjone 4 taun ora dibayar mergo kanggo urunan. Katuran pirsa, Pak. Nggih. Sinasa panji klabang sarta panji ketawang menika lila mboten nampi bayar. Nggih. Napa nggih cekap kangge uga rampe nyobya-nyobya upacara sradah. Mongko kaskaryanipun negari menika saestu sampun pipis. Tasih wonten margi sanesipun. Tasih wonten margi. Oh nggih. Lajeng kanthi margi kados pundi amprih upacara sradah menika saged kasumbadan. Oh ngaten. Nggih. Kathahipun para kawula ingkang ngedal sakmangke sami nderek sowan. Nggih. Lah ing mriku kedahipun suwun urunan. Dijaluki urunan karo kawulane ing mengkone ben bisa upacara kuwi bisa dadi gedhe. Nyuwun prabeya dhateng kawula. Oh nggih, urunan utawa sokongan. Menawi kawula kala wau dipun suwuning prabeya kagem nyobya-nyobya upacara kala wau boten saged. Lajeng kados pundi? Napa saged kelampah to? Lho. Wonten tetembungan kethuk runtut mustikaning Janaloka. Ratu menika wenang murba lan wenang paring wasesa dhateng kawulanipun. Upami kok kawulanipun menika mboten sarujuk pun paringi pidana. Oh ngaten. Nek ngaten kula kepengin mbuktekaken, monggo ndika kula pitados namtu dhateng kawula. Saged lan botenipun kinten-kinten upami negaranipun duwe gawe nyuwun sumbanganing kawula. Ngaten. Nggih. Nyuwun medal sawetawis. Manggaken monggo-monggo. Ah, balaku kabeh sing rawuh iki. Lho, nggih ta. Wih, kokono adohe cah. Nun sewu dulur-dulur, bapak ibu Mas Mbakyu, adik sedaya. Nggih acak kaya wong kandhung. Niki ratu arep duwe gawe upacara sradah mergo kaskaryaning negara wis titis utawa wis entek-entek. Upama kowe dijaluki sokongan sing duwe sapi kuwi mau 10 dijaluk sing 9 dinggo biaya upacara sradah diwenehke napa mboten? Madani wong. Niki nek sapi bangetan. Lah nek upama mboten duwe sapi, wong duwene niku wedhus. Upama duwe wedhus niku 5, kawula sing duwe wedhus 5 dijaluk 4, siji di boten dijaluk. Sampeyan entuk mboten? Mboten. Bangetan ora balaku sih. Ah niki. Iki sing wis tak pemi niku mesti do gelem manut kalih kula.
Mas Mbak Yu. Niki sampean upama ora duwe wedhus ora duwe sapi mung duwene pitik. Kira-kira pitik iku kok anane pitik babon siji wae, wektu dina iki lagi angkrem. Pitike dijaluk nggih upacara seradah. Angsal apa mboten? Mboten. Madane wong. Lho, ora oleh. Kowe nek ditigono lho ya. Mate. Main. Kemarin pengen ngadi kula badhe munjuk wonten resa dalem. Iya, iya. Sinuwun Prabu Jayanegara. Paring kula badhe nyambet ucapipun Bapa Ramapati. Iya, iya. Mung perkawis upacara sraja. Amargi upacara sraja menika medhak setahun sepisan. Menika dipun wontenaken kangge mengeti leluhur kita ingin sampun kondur ing kasedayan. Iya. Nanging kedahe muti menawi kasipun negari wonten ing kraton Majapahit menika sampun tipis amargi kangge mangun taman kapupungan. Nek upacara seraja digedheke kanthi dalan jaluk sumbangan dumateng para kawula wonten ing kraton Majapahit kanthi peksan kula ora sarujuk. Jenengan menika salah satu bilipun pengayoman. Ngayoman kudu bisa ngayomi marang para kawula. Ning perkara upacara seraja kawula ing kraton Majapahit padha ngikis, padha cirit amarga upacara seraja. Kula ora sarujuk perkara upacara seraja jaluk saka ngene prajurit kanthi peksan. Kowe kurang rumangsani. Kowe jejermu mung bupati, pangkatmu wis dhuwur, teges padha karo wakile ratu. Mbok iya kawulamu diurunke ditarikke ben upacara seradah kelakon dadi gedhen-gedhenan. Lho ngono kok omong. Irwin. Panjenengan menika wonten ing kraton Majapahit. Apa Ramapati kuwi pribumi ing kraton Majapahit? Mboten. Sampeyan iki wong meneka, wong saka bengkanane, wong saka tanah Hindustan, tumeka ana ing Nuswantara Jawa, mung adol ngowangi kalih watu-watu sampeyan. Bareng saniki sampeyan wis keparah kalih ngersa dalem sinuwun Prabu Jayanegara. Pinemu sampeyan iki dhewe lawan kawula ing kraton Majapahit. Nek dhewe kowe ape apa wae Cukup. Rupane elek, lakone elek. Disarehake. Sareh. gayane. Ingsun ngrawake sira kabeh ana ing pendopo sing ingsun kersake dudu pabudon lan padudon nanging panemunira ngenani upacara sraga. Nggih. Ning yo kene iki nyang pendopo kaya nyang alas, kaya bocah cilik. Rungokke. Iki Ing kene ingsun kinarya pradataning negara ing Majapahit sepisan angengeti keng angka loro animbang angka telu amutusan angengeti wigatine ngadicara upacara sraga keng pendak setahun sepisan kaadane animbang perlune kudu dianake mergo kuwi mengeti para pahlawan kang wis gugur. nggih. Dene ing pungkasan mutusake yen to ing kalungguhan iki panemuning Bapa Ramapati kenging surekep. Dados menika dipunputusake upacara sraga kangge nginti leluhur menika condong kalih panemunipun Bapa
Ramapat. Iya. Menawi yektos menika sampun dipun dumadak gego kalih aturipun Ramapat. Kina menapa kula dados kawula ing kraton Majapahit. Kula boten sudi. Sineksenan sagunging kawula Nayaka Sentana mewah saka guru ateking negara Majapahit. Padha dirungokaken. Inggih. Sok sapa wae. Ndak ambali maneh. Sok sapa wae ora mawas Sentana kawula Nayaka Praja saka guru ateking Majapahit. Sing ora condong marang kaputusan ingsun kena ninggalake Majapahit. Orang ngira babar pisan iki negara Majapahit bakal ana kahanan sing kaya ngono. Ingsun kodeng, ingsun pasrahaken dhateng ndika. Ingsun badhe minggah wonten ing sanggaring pamujan. Monggo manggaken semua. Ripien rawalan ayo kadah kaninen prajurit sak. Pirang-pirang berfoto yen kena geleke karo analus geleke ora perang ora boten. Ayo Nusantara politik memecah belah atau politik mengadu domba lho nggih kathok ta ora lho wong kok apa-apa ratune Jayanegara kabeh do larang sembako larang bensin munggah rakyat ora dipikir belas somben nek dadi kula ratune bakal tak donke kabeh nang ya ana kala-kala sing ngundak lho nggih ta mriki rak cecak kali tambah uyah rega sekilo ming 1000 rupiah nggih lho nek ratune kula besok uyah tak undakno sekilo 10.000 cocok ta mboten beras kok larang beras kok sekilo 8.000 nek ratune kula tak dono kari 2.000 rupiah wah angel solar kasane ra karo-karuan lah saya niki kok Lombok larange setengah mate neng kula nek somben dadi ratu mergo kula niku wong budange akal pabrik pengalaman perusahaan otak-atik niku lho ada solusi terbaru nggih lho Lombok rasane pedes nggih mboten lah nek Lombok somben pedes mergo larang regane masak rasa nganggo Lombok kangge remason gen padha pedese lho lah niki kelakon Jayanegara wong ratu
ndekke wis ora gelem. Dadi perang gedhe saya rawalen uga derbene kawula. Perang gedhe ceplok kandas jes bres-bres siji klenger siji semaput.